Panjenenganipun Bapak Abdul Rahim Terasan Ibu Siti Rofiah lumantar ingkang pinijing gati panjenenganipun Rama Kiai Jauharul Ma'arif konco dumateng panjenenganipun Rama Kiai Jauharul Ma'arif kawula aturi jengkar saking palenggahan sasana pamedhering sabda katur sajengkapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketinggalipun sami saya nggih. Kula wangsul malih kajengi radi semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Amma ba'dah fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ingkang kula hormati para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, para bini sepuh, wabil khusus Bapak Kiai Imam Turmudi dalah Bapak Kiai Zuhdi ingkang minulya. Nggih. Ingkang kula hormati Ibu kawula, Ibu Hajah Luluatul Fuad. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat, hidayah taufik saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kula hormati pengiring penganten putra keluarga saking Bapak Adib, Bapak Muhammad Zaini, Bapak Irhamni, ugi para tamu undangan ingkang minulya. Pertama-tama moga sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa hingga saat punika kula lan panjenengan tansah pinaringan loberipun hidayah taufik maunah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged ngrawuhi napa ingkang dados undanganipun Bapak Abdul Rahim sekeluarga ingkang wonten ing enjang hingga siang punika kagungan hajat ndhawuhaken putrinipun ingkang asma Mbak Siti Muhsanatul Isnaini pikantuk Mas Mu'anamul Khair ing dalam keadaan sehat wal afiat. Mugi-mugi kula lan panjenengan tansah pinaringan kekuatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged nglaksanakaken perintah-perintahipun lan nebihi ngadohi larangan-laranganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun shalawatullah wa salamuhu mugi-mugi tetep kaaturaken dhateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kanthi syafaatipun kanthi maos shalawat dhateng Kanjeng Nabi kula lan panjenengan tansah pinaringan slamet, tansah pinaringan wilujeng ing dalem donyane lan ing dalem akhiratipun. Wabil khusus penganten kekalih inggih tansah kaparingan kekuatan, hidayah, taufik, maunah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga saged mengarungi bahtera rumah tangga dengan selamat sentosa dengan atas maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pertama kawula makili Bapak Abdul Rahim sekeluarga. Ingkang pertama matur nuwun sanget atas kerawuhan panjenengan ngestakaken napa ingkang dados undanganipun Pak Abdul Rahim sekeluarga. Mugi-mugi kerawuhan panjenengan mugi-mugi dipun catet sebagai amalan sholihan makbula dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ranten wonten salah setunggalipun hadis ingkang dawuhaken idkhalus surur ala qalbi mukminin afdalu min ibadati sittina sanah al hadis au kama qol. Pilih menawi kula lan panjenengan kersa bungahaken atine wong mukmin mongko kacatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala ganjaran ingkang langkung ageng katimbang ibadah swidak
tahun. Lah wonten enjang punika kanthi krawuhan panjenengan Bapak Abdurrahim ngraos bingah sanget. Mugi-mugi sepindah malih bingahipun Pak Abdurrahim sekeluarga ndadosaken temurinipun barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, khususipun kagem kula lan panjenengan sedaya, amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalih kawula mewakili Pak Abdurrahim sekeluarga nyuwun pangapunten sakatah-katahipun atas sedaya kekirangan, atas sedaya kecingkrangan ing dalem ngadakaken kegiatan wonten ing enjang hingga siang punika. Ngingingi pinaraan, ngingingi pasugatan lan lintu-lintunipun. Kawula mewakili Pak Abdurrahim sekeluarga nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun, sak kathah-kathahipun. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kalau wau dipun dawuhi dening ibu niki kula dipun utus sekaligus mauidhah hasanah ngoten. Tapi nggih mengingat kawontenan ingkang kados mekaten punika, mengingat wekdal ingkang sampun radi siang niki sampun manjing duhur, sehingga kula mboten panjang-panjang anggenipun matur dhateng ngarsa panjenengan. Lan ngapunten nomor 3 kesupen. Nomor 3 mewakili Bapak Abdurrahim sekeluarga kawula kanthi maos alhamdulillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim nampi pasrah saking pihak penganten putra kala ingkang dipun wakili dening Pak Yai Muhammad Irhamni. Sepindah malih kanthi waosan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kawula nampi kanthi asta kekalih penganten putra dados keluarganipun Pak Muhammad Abdurrahim sekeluarga. Mugi-mugi kanthi panampi punika Mas Mu'annamul Khair nggih sampun merasa menjadi keluarga besar ya, menjadi bagian dari keluarga besar Bapak Muhammad Abdurrahim. Jadi bapaknya sampean saiki wis loro Mas Anam. Sing pertama Pak Adib kalih Ibu Suci, sing kaping kalih Pak Abdurrahim kalih Ibu sinten? Oh wis pun tepang merespai. Ibu Siti Rofiah. Nggih mugi-mugi kanthi penampi punika Mas Anam sampun merasa dan memang sudah menjadi bagian dari keluarga besar Pak Abdurrahim sekeluarga. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, khususipun temanten kekalih kados kala ingkang dipun dawuhaken Pak Yai Irhamni, man nakahalillah wa angkahalillah faqad istahaqqa wilayatullah. Sapa wonge sing nikah krana Allah, nikahno putra-putrine kanthi niat krana Allah Subhanahu wa taala, mongko tiyang kala bakal mlebet dhateng wilayatullah. Faqad istahaqqa wilayatullah. Mongko tiang kalau bakal pikantuk perlindungan, pikantuk pertolongan maunah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kalau wau pengantin kekalih saderengipun akad nikah pas akad nikah sampun sareng-sareng niat nggih, niat bilih pernikahan punika kaniati ibadah lillahi taala. Mugi-mugi dipun tampi dening Gusti Allah sehingga pikantuk wilayatullah, pikantuk pertolongan saking Gusti Allah. Lah menawi sampun pikantuk wilayatullah, menawi sampun mlebet dhateng wilayatullah, mongko kala wau dipun dawuhaken papat ditambah papat ora pira Mas Ramon? Papat ditambah papat ora 8 tapi bisa jadi menjadi 4 ditambah 4 menjadi 16. Karena apa? Karena mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau menurut matematika 1 ditambah 1 sama dengan 2. Tapi kalau menurut matematika barokah 1 ditambah 1 bisa jadi menjadi 3. Keranten putrane 1. Bisa juga menjadi 4. 1 tambah 1 putrane 2 jadi 4. 1 tambah 1 bisa menjadi 5. Nah kados kula niki 1 tambah 1 menjadi 9 saniki. Keranten yogane 7.
1 tambah 1 sama dengan 9. Insya Allah sepindah malih menawi sampun pikantuk wilayatullah sedaya bakal beres, sedaya bakal pikantuk kebahagiaan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau dipun dawuhaken dening Pak Yai Irham ni Mas Anam niki yakin mboten gadah arta jadi. Nggih, keranten memang dereng bekerja. Tapi kados ingkang dipun dawuhaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dalam salah setunggalipun ayat Al-Qur'an, menawi kula lepat matur nggih nyuwun di leresaken mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Mas Alam kalih Mbak Neni ampun ngantos sumelang, jangan bersedih. Allah sampun janji menawi wonten tiyang menikah karena Allah, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, menawi kula lan panjenengan nikah dalam rangka untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah janji iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Menawi pengantin kekalih niku wau sakniki dalam keadaan fuqara, dalam keadaan boten gadah napa-napa, insyaallah yughnihimullahu min fadlih. Insyaallah bakal dicukupi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku menawi nikahe dipun niati melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah janji bakal dipun paringi kecukupan, bakal dipun paringi kesugihan. Mekaten nggih Mas Anam kalih Mbak Neni. Terus kaping kalihipun sasampunipun niat pilih pernikahan kalau wau dipun niati lillahi taala, ingkang kaping kalihipun Mas Anam kalih Mbak Neni pilih ing dalem mengarungi bahtera rumah tangga. Tiyang jejodohan punika di dalam istilah bahasa Indonesia dipun istilahkan mengarungi bahtera rumah tangga. Mengarungi bahtera. Bahtera niku napa to? Bahtera niku perahu. Jadi tiyang jejodohan niku dipun ibarataken kados dene wong numpak perahu ing segara ngoten nika. Kadang-kadang nggih keterak angin, mestine ape melaku ngalor keterak angin malah dadi ngetan, malah dadi ngulon dan seterusnya dan seterusnya. Kranten keterak angin, kranten keterak gelombang. Dados mangke panjenengan kekalih Mas Anam kalih Mbak Neni di dalam mengarungi bahtera rumah tangga niki pasti akan mengalami masalah, pasti niku nggih, tidak mungkin. Kranten Gusti Allah sampun janji ing dalam Al-Qur'anipun, bismillahirrahmanirrahim, walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali was samarat. Aku dawuhipun Gusti Allah bakal nyoba, bakal paring cobaan maring sira kabeh bisyai'in dengan sesuatu, minal khaufi merasa khawatir sesuk sing dipangan apa dan seterusnya, kekhawatiran dalam hal apapun, wal ju'i dalam urusan makan minum, wal anfusi dalam terkait kalih jiwa raga, sakit dan seterusnya, was samarot dan masalah-masalah yang lain lah. Tapi menawi kula lan panjenengan yakin dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah nggih sampun janji ing dalam ayat lintunipun, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sebesar apapun masalah yang kita hadapi, di sana pasti ada solusi dari Allah Subhanahu wa taala, dan solusi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih banyak daripada masalah yang kita hadapi. Masalah dari Allah misalnya satu yang ditimpakan kepada kita, solusi yang diberikan Allah pasti lebih dari satu. Jadi antara masalah dan solusi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala lebih banyak solusi. Oleh karena itu ketika terjadi masalah jangan takut, jangan khawatir, karena ketika kita mau mencari pasti ada jalan. Ketika kita mau berusaha pasti ada solusi yang disediakan oleh
Allah Subhanahu wa taala. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Terus ingkang kaping 3 Mas Anam kalih Mbak Neni ingkang kaping 3 ingkang pertama kalau napa tasih imut sing pertama nikahe diniati lillahi taala. Sing kaping kalih ketika ada masalah jangan takut, pasti di sana ada solusi. Pasti Allah menyediakan solusi untuk kita semua. Kemudian yang ketiga Mas Anam kalih Mbak Neni jangan lupa Imam As-Sakandari memberikan panduan kepada kita dalam beraktivitas sehari-hari. Dalam kita beraktivitas sehari-hari jangan lupa rumusnya 5 ya. Yang pertama, apapun yang kita lakukan tujuannya adalah lillah. Jadi rumusnya lillah, fillah, billah, minallah, ilallah ya. Yang pertama lillah, apapun yang kita lakukan hendaklah dalam rangka untuk menggapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Misalipun Mas Anam gugah Mbak Neni. Nah, ini Mas Anam ya. Ya misale ya, misale. Yo niatono nek gugah yo lillahi taala. Aku gugah Mbak Neni iki dalam rangka ibadah kepada Allah. Atau sebaliknya misalnya Mbak Neni gugah Mas Anam. Nah, yo diniati lillahi taala. Ngoten nggih, iku sing rumus yang pertama, lillah. Terus yang kedua, fillah. Fillah artinya apa? Di dalam kerangka apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apapun yang kita lakukan hendaklah dalam koridor hal-hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita jauhi apa yang menjadi larangan Allah Subhanahu wa taala. Lillah fillah. Terus yang kaping 3 billah. Ai musta'inan billah. Apapun yang kita lakukan, aktivitas apapun yang kita jalankan hendaklah billah, ai musta'inan billah. Kita meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Misale Mbak Neni badhe masak, yo tujuane lillah lan kanthi nyuwun tulung dateng Gusti Allah. Aku tak masak cah iki dalam rangka ibadah kepada Allah dan semoga aku bisa menyelesaikan urusan masak ini dengan baik. Jadi apapun yang kita lakukan hendaklah kita melibatkan Allah Subhanahu wa taala, artinya kita memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yo badhe nyapu, badhe nyambel, badhe numpak sepeda motor, jangan lupa musta'inan billah, nyuwun tulung datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat minallah. Artinya apa? Jika kita mendapatkan kesuksesan maka itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Misalnya kita beraktivitas kemudian sukses, kesuksesan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita mau demikian, insya Allah kita tidak menjadi sombong. Oh, aku iso sukses iki ora kok krono usahaku semata, akan tetapi ini merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, jika kita mengalami kendala, kita mengalami apa misalnya, suatu sukses apa? Misalnya tidak sukses, maka tidak sukses itu pun dari Allah Subhanahu wa taala. Jika pun kita sukses, itu juga merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Jika pun tidak sukses, mengalami kendala, mengalami masalah, itu pun juga merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena di balik musibah pasti ada hikmah. Jadi musibah apapun yang diberikan oleh Allah kepada kita, pada hakikatnya itu merupakan anugerah, karena di balik musibah pasti ada hikmah. Kemudian yang terakhir, Mas Anam kalih Mbak Neni, yang terakhir ilallah. Segala sesuatu yang kita punya, segala sesuatu yang kita miliki, hendaklah dalam rangka untuk beribadah, bertakarrub kepada
Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi rezeki itu juga dalam rangka untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya. Jadi rumusnya ada 5 tadi apa? Yang pertama billah, fillah, apa malih? Lillah, minallah, ilallah. Itu rumus sukses menurut kitab Hikam. Ada 5 kunci kesuksesan. Insya Allah dengan 5 kunci itu kita menjadi orang yang sukses. Terus yang terakhir Mas Anam kalih Mbak Neni. Anam kuwi artinya apa? Lah gak roh jenenge, gak roh artine jenenge dhewe. Piye iki? Saman gak takok karo bapake mari. Anam niku namanya kan muannam nggih, mufa'al. Dari kata anam. Anam niku artine syajaratun shaghiratun, tumbuh-tumbuhan yang kecil tapi daimatul khudrah. Tumbuhan yang kecil akan tapi selalu berwarna hijau. Lahu samarun, dia memiliki buah lisibal yang fungsinya untuk memberi warna. Jadi anam itu maknanya luar biasa. Jadi dia merupakan tanaman yang selalu hijau. Hijau niku konotasi dari kebahagiaan gitu. Menawi kita mirsani sawai hijau, alhamdulillah. Seneng to hati ini. Jadi semoga Mas Anam bisa menjadi tanaman yang menyegarkan bagi Mbak Neni. Ngoten nggih Mas Anam nggih? Siap nggih? Siap, wis mantuk-mantuk lo ya. Lahu samarun lisibal. Tanaman yang kecil yang selalu berwarna hijau tadi memiliki buah yang gunanya untuk memberi warna. Warna itu kan ibarat kegembiraan, keceriaan. Gitu. Enek klambi rupane ungu. Ya, warna-warni kan anu nggih. Enek sing rupane hijau, enek sing rupane kuning. Itu kan konotasi dari kebahagiaan. Jadi mugi-mugi Mas Anam bisa menjadi seperti namanya, muannam, tumbuhan yang selalu hijau, yang selalu menyenangkan dan bisa memberi warna, bisa mewarnai lingkungannya menjadi baik. Ngoten nggih Mas Anam ya. Siap ya. Alhamdulillah nggih nyuwun donga pangestu saking panjenengan Mas Anam kalih Mbak Neni iki ditandur kalih Ibu dateng wilayah pemandian, kilene pemandian Dander. Mengku masjid sing sakmono gedhe niki Mas Anam ya. Insyaallah mangke dibantu Mbak Neni santrine nggih anu Mas Irham. Nggih wonten sing alit-alit wonten sing sepuh-sepuh. Santrine Mas Anam teng daerah Ngunut mriku dateng masjid apa Mas Anam jenenge? Masjid Al Ihsan nggih Ngunut. Nyuwun donga pangestu saking panjenengan mugi-mugi kiyat nampi amanah nggih berjuang dateng desa Ngunut. Memang sengaja dipun tanem kalih Ibu nika angsal pikanto wakofan teng mriku pun dipun bangunaken masjid. Insyaallah dalam waktu dekat akan dibangun SMK. Saat niki sampun wonten TK PAUD, alhamdulillah berjalan dengan baik. Nggih sepindah malih nyuwun edi pangestu donga saking panjenengan. Terus saat niki Mbak Neni ya. Kalau Mas Anam ya, Anam wau napa? Wit-witan sing cilik tapi selalu seger ya. Selalu seger dan bisa memberi warna lingkungannya dengan kebaikan. Siap ya? Wis kadung siap loh, diseseni wong akeh lho ya. Terus yang kedua Mbak Neni, Siti Muhsonatul Isnaini. Lah artine apa kuwi? Nah. Nek takoki sing gampang jawabane kuwi. Kirangan mboten sumerep. Niku sing paling jawaban sing paling gampang ya. Muhsonah niku artinya apa? Wanita yang terjaga nggih. Jadi mugi-mugi Mbak Neni niki selalu bisa menjaga dirinya sehingga menjadi muhsonah, menjadi wanita yang terjaga dari segala hal yang tidak baik. Isna ini keranten Mbak Neni niki putri kedua saking Pak Abdurrahim kagungan Mas ingkang kirangan kondur napa mboten Mas teng Batam. Kirangan kondur napa mboten niki? Nah, mboten. Nggih keranten aktivitasipun sing luar biasa teng mriku nggih. Panggenane nggih tebih sehingga mungkin mboten saged mboten angsal cuti mungkin sehingga mboten saged wangsul. Terus Mas Anam semoga menjadi
tumbuhan yang menjadi orang yang selalu seger, selalu giat, selalu aktif, pokoknya selalu